Iki cungme pacaran? Nggih, Pak, iki me pacarku. Lah bocah endi no? Bocah ning jero, Pak. Ayo, Pak, masuk dhisik. Pak, sampean nggih teng mriki dhisik. Permisi. Putri. Loh, Mas Tempe? Iya, Bud. Ligas ya, Mas? Iya, Bud. Sik, Mas, tak goyok nang ngombenan sik. Alah, gak usah repot-repot, Bud. Alah, gak apa-apa, Mas. Enteni sik ya. Iya, Bud. Iku cung pacaran. Nggih, Pak, iku pacarku. Iya, bocah ya apik ana sopan pisan. Iya jelas toh, Pak. Niku lho, Pak, wong tuane pacarku. Lho, iku aku yo kenal, Cong. Lho sampean kenal? Saling. Awakmu lah apa nang tekan omahku? Lho, iki omahmu. Iya, iki omahku. Oh iya. Kenal nanen, Salmaneh, Pak. Iki bojoku jenenge iku Jarwo. Delok le, ganteng tau gagah pisan. Ra kaya kowe. Wis wireng, krempeng, ra ndek dhuwit pisan. Sopo, Ibu? Oh iya lali aku Pak ra ngomong. Iki jenenge Kaunen, Pak. Biyen zaman sekolah, pacarku. Jadi mantan emi iki. Iya, tapi gak usah khawatir. Aku ku asline gak seneng karo ndekne. Lah wong kere kok, Pak. Lah kabar piye, Noma? Ya, seperti yang kamu lihat. Makin boleh ya, Pak. Iki mang wae aku bar ATM nen, njupuk dhuwit. Lah nek kowe paling lo ora tau leh moro-moro ATM ngono kuwi, ndek ATM mbuh yo mbuh ora kok. Sing diroi lo, Pak, palingan apa? Cicilan, bayar bank. Paling ya nang iku barang lo gak nang ngono iku paling Pak sing diroi ndek niku. Gus, karo tamu rasa ngomong ngono, Bu Saru. Alah. Wong pancen yo ndek niku wong kere lo, Pak. Saru. Yo yo. Lho, sek nen. Awakmu jane rene iki ono perlu apa kok? Kenal no, Ma. Iki anakku, Ma. Anakmu? Tempe, Bu. Lah jenenge kok elek men to, Pak? Kayak tempe mau goreng medina ya, Bu. Iya. Monggo, Pak, diminum. Put, lah kayak jane apa kenal wong iki? Ya kenal, Bu. Niki Pak Kaunen, bapak Mas Tempe. Lah kayak ono hubungan apa karo anakku, no? Kulo pacare Putri, Bu. Pacar? Nggih. Okay. Pacaran? Iya, Bu. Ngadek sik, Mas. Mundurna lo, Mas. Mundurna sithik-sithik, Mas. Mundurna. Enten apa, Bu? Mundurna. Mulai saiki mundur kowe ya oleh menyedaki anakku. Gak oleh aku. Putri iki wis tak jodohno karo kenalanku, wonge tajir. Ampun ngoten, Bu. Ampun ngoten. Aku gak seneng lah dijodohno. Kowe iku nurut wong tua. Sapa sing kepengin anake ndek bojo wong kere? Ora setuju aku, Mas. Sik nen aku tak takok. Sakjane kowe rene iki ana tujuan opo, Nan? Ngene lho, Ma. Aku rene iku ana tujuan, Ma. Aku arep ngelamar Putri kanggo anakku Tempe, Ma. Ngelamar? Ngelamar Putri? Iya, Ma. Lah kowe iki ngipi tah piye lah, Nan? Nan iki ku wis awan. Mbok ya kowe iku melek, aja ngimpi ae. Putri iki bocahe ayu, tak eman-eman. Ame tak golekne bojo sing sugih, malah pe mbok lamar. Wis kere pe ngelamar anakku. Lah wong aku wae dadi pacarmu pe mbok pe bojo aku moh, malah saiki gendeng anakku. Meniki piye jek, Pak? Pak, sepurane ya, Pak. Senajan aku wong ora duwe, Pak. Anakku Putri metak nikahno karo wong sugih, Pak. Bu, tapi aku seneng karo Mas Tempe kok, Bu. Putri, ora ana wong tuwa iki pengen jeluntrongo anak. Mosok kepetepek bojo wong kere kaya ngono. Lara-lara uripem. Kowe sama nuto ibu kok bapak. Krungu ora Mas kowe, Mas? Lha kudu krungu. Putri, ya kayak kok ora kandha ibu nek ke pacaran karo wong kaya ngene dapurane lho. Aku dina ibu ngamuk kok. Ya jelas ibu ngamuk lah. Ibu kan wis tau ngomong karo kowe. Nek golek pacar iku pilih-pilih, dipilih sing sugih.
ben menak no awaken. Kok malah koyo ngene? Wong kere kok dipacari. Pas setuju aku. Nen, bojoku mang muni yo. Nek ancene aku wong ora patek sugih, Nen. Yo takoni, tapi terus terang, kowe karo anakmu ora levelku. Aku ora ngolehno nek putri pe mbok mantu. Bud. Bocah iki putus, Bud. Bapak harus setuju. Mas, rungono yo. Mulai dino iki, kowe aja nyedhai anakku. Sampai mau cedhaki kowe karo bapak tak lapor polisi, Mas. Mergo kenapa? Kowe kena pasal berlapis, Mas. Siji, kowe ganggu anakku. Pemindo, kowe apa ngejak urip anakku susah. Sing terakhir, kowe meresahkan aku karo bojoku. Pak, nah iku iso dilaporno polisi? Iso. Ya wis laporno wae, Pak. Pak, Bu, aja ngono. Tujuane Mas Tempe marani rene kan apik. Kowe iki rasa kecangkeman. Nek kowe ora nurut bapak mbek ibu, minggat kok kene. Piye? Gelem minggat? Menunggu ngono lho. Iki kebetulan kowe rene ya karo anakmu. Sedelok engkas iki lho bakal mantuku sing sugih iki rene. Kok tak kenalno kowe, kowe ben ngerti sugih kaya apa. Bu, aku mau dijodohno kok. Rasa kecangkeman. Nurut lah apik no karo wong tuwa. Nen ngadek, Nen. Lah meneh ndi dong, Mak? Tak dudohno wis ayo ngadek. Gage, tak dudohno. Rene, Nen. Iki lho madhep rene. Kowe ngerti iki apa? Iki ngoco, Mak. Ngoco ya bener rene kowe saiki. Kowe nang kene ngoco, ya ngoco kok 10 detik. Ben kowe ngerti. Kowe iku sapa? Anakmu sapa kok pengen lamar anakku? Kudune iki ku sadar dhewe lah, Nen. Aku lho nangis rasane atiku. Langit malah nangis kok lho, gara-gara kowe nglamar anakku. Sadar diri lah kudune kowe. Eh, Cong, ayo mulai. Ki mirang-mirang ngomong tuwa yo. Enggak usah lah, Pak. Aku saya seneng putri kok. Wis sang golek wedan liya, ayo mulai. Heh, Nen, aja mulai sik. Eko lho, bakal mantuku sing sugih kok lho teko, Nen. Oke lho, kowe tak kenal no. Nen, kau jemule sik, Nen. Engko kowe tak kenal no, karo bakal mantuku sing sugih. Mas, Mas sampean lho tak ententeni ket mang, tak kira ora sido rene. Nggih siyos, Bu. Kula niki lho saking dealer, Bu. Mendet motor niki. Lah kanggo sapa no montore? Ngagem Dik Putri, Bu. Loh, anakku? Nggih. Ora? Nggih, Bu. Ya Allah Gusti, iki kan motor sing keluaran terbaru, Mas. Nggih, keluaran tahun 2025, Bu. Motor niki. 2025? Nggih. Oh, yes, ora apa-apa. Ya ngene iki lho, Mas, sing tak harapno, Mas. Seneng sampean, Bu. Seneng banget, tak ternuwun lho ya. Nggih, sami-sami. Lah ning sinten, Bu? Eh, wong loro kae? Nggih. Kuwi wong golek rosok, Mas. Wis tak kandhani, aku ora duwe rosokan. Wae le pol. Sampean kene sik ya? Nggih, Bu. Nen, Rene kita duduh no. Ayo Rene, kau jalan Mas Rene. Kilo Nen dulu ah, kilo. Iki bakal mantuku sing sugih tak cerita no dik mang. Rene gawane apa? PCE, dulu ah. Rene lo, kayak gak jelas kowe dulu ah, dulu ah. Demek, demek. Kan di montor ngene iki pora. Kok wani-wani ne? Kowe pengen lamar putri ku lo. Saya tak jaluk yang ini iki. Anakku kan ayu. Kudune ya mahare ya gede no. Kowe rene gak apa-apa, Mas? Montre kok. Mas, Mas. Yo ora ngene tak tompol e. Wong kere kok wani-wanine rene. Sinten e, Bu? Jaren mau tukang rosok. Ngene lho, Mas. Iki asline le, Mas iki seneng putri. Oh. Rene karo bapake ya pengen lamar putri. Tapi numpake wae kaya ngono kok, Mas. Ya, Mas, Mas. Mas, dadi wong lanang modal. Nek cawe itu modal sipi ya. Kayak aku ngene iki lho. Rene nggo PCE. Ah. Ngono carane. Eh, Bud, ninggi sih, Bud. Delah, Mas Obi. Moro Rene nggo apa? PCE, Bud, kanggo dirimu. Daripada kok. Sopo jenenge? Tempe. Anake Onen. Mrene mau dungkul-dungkul tok. Motor elek pisan. Mas Obi ya. Pak, Pak, gak gimana Rene nang PCE? Apa ibu? PCX. Eh, Mas Obi, matur nuwun.
Mau tukok no motor becek mas. Pak ya naik. Siap. Eh mas eh Onen, kau tahu pora numpak motor ngeniki. Paling yura tahu numpak mulu motor rosok kau yang ngono kui. Apa nih pak nek rosok? Tukok. Pak eh cekelan, ame tak gaspol yo. Siap. Nen rumah nana nen, motor becek nen. Nen, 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 nen. Apa nak pak eh? Masuk suara nih ngono. Beli ini lah yo. Cekelan, tak gas eh. Di rolu. Nen, nen, nen. Nen. Api motor ya? Ayo, api aja nih. Selamat sore, Mas shopping ya? Mas, kunci PCX-nya karik mas, teng dealer ya? Sebenarnya mas, itu mau salahku mas. Lan ini mas, jenengan kan mau DP-nya mau 300 ribu. Angsuran kreditnya per bulan, itu 700 ribu mas. Ya, selama 5 tahun mas, ya. Lan ini sebagai tanda terima nih mas, tanda tangan Rian. Nah, matur suwun mas. Si jemennya mas, nek bayar cu telat-telat yuk. Duh, bos, sampai anak nengkennya lama bos? Sekalian tanda tangan bos. Terusin ya bos. Eh Don, kue karyawan kue suwi nih dealer kue yoleh Don. Kok ngasih teledor? Kunci setidaknya ojo ngasih lali Don. Ini kilo Don. Nama dealer kue bisa jadi buruk Don. Enggak bos, purane bos. Kue sing disiplin loh. Nara disiplin kita pecat loh. Rakyat tanggung karyawan kue suwi. Ampun ngoten ah bos. Kue gue loh. Mergawe nih dealer kue ora seragam Don. Seragamnya mending di. Mau kehujanan ya bos. Numpak motor kok ora helman, nek cekel polisi piye, Don? Mau niku bos helme kari teng dealer. Sing disiplin ah, Don. Yen ora disiplin tak pecat lho. Ampun ngoten nggih, Bos. Mas. Suwun nggih, Mas nggih. Bos tak balik dealer yen, Bos. Aja baleni neh. Nggih, Bos. Monggo, Mas. Pak, Bu. Be, ternyata kowe kredit motor, Be. Nggih, Pak. Kene ra mampu, aja kuat-kuat no be. Lapung kredit motor. Bu, urusi. Urusi. Mas, piye le sampean iku? Jarene sugih. Lah kok malah kredit? DP-ne mok 300.000 tok. Sini-sini wong. Ya ngapuntene, Bu. Kula asline niku wong gak duwe, Bu. Nggih kula pengen sampean tampa niku nggih kula kredit motor niki. Lah terus, kene nek kredit mbok kene anakku, mbok rabeni. Barabi anakku mbok jak bayar angsuran. Heeh. Lah yo mengkis-mengkis anakku ora sedo dhuwit nek ngono carane kok. Lamun aku kowe lho rabi mbek anakku. Konangan nek kowe wong kere, tak kon pegat. Ngapunten, Bu. Mah. Onen, kok jebule bos dealer? Iya, Ma. Tapi kabeh bondo dunya aku iku lho, orang nggonku, Ma. Lho, lah ngene sapa? Berarti ki yo bodon pisan. Udah dunia boleh mah, iku titipan. Sesok iso nambah, sesok uga ya iso entek mah. Apa sih disombong no mah? Tapi kok kayak ujuk-ujuk iso mak celingkir jadi bos lah nan. Kue kan dek kayak kere. Ya berkat kerja kerasku lah mah. Oh, langen wae popian nan. Masih senengnya karo anak kura karuan ngono anakku ya dijodoh no karo kira gelem. Tapi ya langsung sesok wae po di gunung KUA. Saiki kare anakku tempe kok gelem apa ora? Piye mas? Sepurane, Bu. Tapi ya le Mas, mang jarane cinta. Kula mboten saged. Nek sampean kaya ngene. Aku mrene nggih, Bu. Pakai motor jelek niku. Memang tak sengaja, Bu. Soale nopo? Aku mrene nggo motor elek niku le. Ngetes Dik Putri anake jenengan iki. Aku rene nggo motor kaya ngene, Dik Putri saya seneng kok. Ternyata Dik Putri saya seneng. Tapi jenengan kok malah menghina bapakku dan menghina aku. Aku sih gak terima, Bu. Tapi Putri ya saya seneng, ora gelem tak jodohno lho, Mas. Nek Dik Putri seneng nggih. Kula minta maaf, Bu. Kula niki pun sakit hati, Bu. Jenengan pun menghina aku dan menghina bapakku. Ya aku minta maaf lho. Nan, sepurane lah, Nan. Iya, Mas, tak sepura, Mas. Ayo, Cong, mulai, Cong. Mas sepurane lah, Mas. Nggih, Bu. Ampun tak sepura. Dok, rene, Dok, gagingan, Dok. Dok, rene. Iki piye jake Mas? Mas aku minta maaf loh Mas. Maafno wong tuaku, wajan kaya ngono kok. Iya, Put. Wong tuamu wis tak maafno kok. Tapi aku seneng karo kowe kok, Mas. Aku gak seneng karo Mas iki.
Iya, aku tau ngerti. Aku dewe yo seneng kowe kok, Bu. Nggih, Mas. Golek ayune kaya ngene angel lho, Mas. Tapi sepurane, Bu. Kula ampun mboten saged. Bu, maaf ya. Pak, ayo balik wae, Pak. Ayo, montor mulu, Bu. Nggih, tunggu nggih, Pak. Bu, iya lah, Bu. Aku seneng karo Mas Tempe kok jadi gak sedo. Nen, anak mbok ya dibujuk lah, Nen. Iku memang aku ya khilaf lah, Nen. Jenenge wong tua kan kepengen anake iku uripe mulya lah, Nen. Lah piye, keputusane anakku wis ngono kok. Mosok tak paksa. Aku dadi wong tua ora ngarah maksa anak. Mungkin sesuk-sesuk dek ini iso berubah pikiran yo. Engko nek wis berubah pikiran renenah yo, Nen yo. Ayo, Cung. Mulai urusane bapak iki kok. Balik sik, Mas. Macet ya, Pak. Tonton lah yo. Mas. Bu, kula nggih ngapunten Bu nggih. Dina iki rasane atiku seneng banget. Mergo pacarku arep rene terus ngelamar aku. Alhamdulillah, muga-muga wae wong tuaku padha seneng. Gak sabar aku nunggu. Dok. Kowe wae apa nang kene? Loh, lah kok pakaian rapi ning ngene apa ning ndi kowe? Kowe macak. Loh, iki kan parfum sing biasa mau nggo nak metu. Ana acara apa, Ek? Bu, tenang ae lah. Aku tok kene iki nunggu tamu spesial sekaligus kejutan kanggo ibu karo bapak. Kayak martabak wae spesial. Emangnya ana tamu sapa? Pacarku, Bu, Rene arep ngelamar aku. Pacar? Loh, kowe iku ora tau cerita karo ibu nek kowe ndek pacar, mosok cucuk-cucuk ngelamar? Mulane iku kejutan kanggo ibu. Nek kowe cerita kan ibu ya melok seneng lah, Nduk. Alhamdulillah ibu nek seneng aku melu ayem. Ya jelas ibu seneng ah. Lah wong ibu iku asline wis gak sabar pengen ndang gendong cucu lho, Nduk. Ya kudune sabar lah, Bu. Muga-muga ae bapak ya melu seneng, Bu. Alah nek bapakmu iku ya karek aku, anggere aku seneng ndek melu seneng. Nak ngono aku tak neng warung tuku jajan nggo jamenane calon mantu engko. Nggih, Bu. Ya wis ya. Sakeh lho, Bu. Iya. Alhamdulillah ibuku melu seneng. Bapak iku ket mau ora gelem tangi. Pak. Pak tangi, Pak. Pak. Ono apa, Nduk? Pak, sampeyan iku ndang adus tok kene arep ono tamu. Tamu sapa leh? Wong ora bodoh kok ono tamu wong. Wes lah sampeyan ndak adus dhisik, engko lak ngerti dhewe no. Yo yo, Nduk. Pacak sik rapi. Rasane atiku kok deg-degan yo nunggu Mas Sentet. Wes gak sabar aku. Iki lho, Bu, omahe. Iya, Cung. Omahe apik, gedhi. Nggih, Bu. Ayo, Bu, rono tak celokno bocahe. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Mas. Walah, Dik Putri kok tambah cantik, Cah. Ibunya juga tambah cantik kok. Alhamdulillah, lagi iki ana sing ngomong aku cantik. Iya, Dik Putri. Emangnya ibu karo bapak nek endi, Dik? Mas Sentet, ibuku lagi tok warung tuku jajan. Nak bapakku lagi adus. Ditunggu sik ya, Mas. Nggih, Dik. Dik Putri, sampai serius karo anakku? Nggih, Bu. Kula serius kali Mas Sentet. Kamu ini wis teko apa urung ya? Iki lho, saat tukok nongom benan kanggo calon mantu kungko. Bu, niki lho kenal ke Mas Sentet kali ibu Mas Sentet. Bu, kula Sentet. Bu Sentet.
Aku ibu e Putri, jenenge Rahma. Ya wes dok, ibu tak salin sih. Aku selak bakal mantuku teko ya. Tapi bu, iki kan, loh, bu. Mas Sentet, sepurane yo. Soale ibuku kan gak pernah ngerti kue. Kene kan pacaran lagian blok kok mas. Iya Put, aku paham kok. Dek Putri, kaya ibu sama uangnya apik ya. Enje bu. Eh bu. Apa pak? Tamu nih Putri wis teko apa orang bu? Tamu bakal mantu. Gak ngerti bu. Putri nek ngomong karo aku, ameh ana tamu bakal mantune dhewe. Tapi uangnya gak teko. Cuma nih ngarep pas ana uang penampilannya rondok ngono kae mbok sapa. Lah kan mlebu menjuru meneh lah apa bu? Ya ame salen le, kan bisa ngapi. Kok ya wis bu tak delikane. Kita bareng terus iku. Iya le bu. Mas Sentet, tunggu ya tak celokno bapakku dhisik. Nggih, Dik. Eh, Bapak. Geser, Put. Nggih, Pak. Pak kenalke, niki Mas Sentet pacarku. Pak, kula Sentet. Kula kawonen, Mas, bapake Putri. Bu. Eh, Mas, sampean mriki karo ibuke ana acara apa, Mas? Pak, kedatangan saya ke sini mau melamarkan anak saya dengan Putri. Loh, Put, biar dilamar kok ora cerita Bapak. Lah cerita Bapak kan Bapak iso persiapan, Put. Iso nyewa dekor, terop, dulur-dulure Bapak taun mrene, Put. Pak, gak usah mewah-mewah. Sepenting kan acaranya lancar. Iya sih, Dok. Put, nanti lah pacaran kok ora teko-teko suwe temen nanti aku bersalin niku lho. Iki lho, Bu, pacare Putri teko kene ngono kok. Sik to. Iki pacare Putri? Nggih, Bu, niki Mas Sentet pacarku. Piye lah tak kira iki mang tamu biasa duduk pacarem. Lah kok koyo ngene no, Pak? Ora kok tak pikirno blas kok. Lah sing mbok pikirno piye no, Bu? Ya nek jenenge Putri duwe pacar, sing tak pikirno iku ya ganteng, putih, dhuwur, resik ngono le, Pak. Gak sesuai investasiku blas kok. Investasi piye lah, investasiku saham. Jenenge apa jadi ekspektasi? Ora usah nganggo Inggris-Inggrisan bareng le. Yo iku maksudku. Bu aja ngomong ngono lah, gak sopan. Jek aku tak tekon karo kowe. Pacarem rene iki numpak apa? Tur dhek gawane apa maro rene? Mas Sentet iku maro rene numpak montor, Bu. Montor? Montor kaya ngono iku. Tak kira pacarem rene iki ya tumpakane paling ora ya mobil lah sing apik ngono kae. Lah kok malah tumpakane montor kaya ngono kuwi? Lah kok salah terus pikiranku? Iya mas, iku montor. Nggih pak. Put, lengaknya aku cek. Kowe iku lho, nek golek pacar iku mbok ya sing sekufu. Kowe iku bocahnya sederhana. Nek golek pacar kowe iku dunia ya sing ganteng, sing putih, sing sugih. Kowe pinter, pacaran ku dunia ya pinter. Aja malah kaya ngene iki, gak setuju aku nek kowe pacar kaya ngene. Apa meneh kok pengen lamar? Bu aja ngomong ngono lah. Aku iki tulus karo Mas Sentet. Lho, kowe wani no karo aku? Ibu iku nek ngomong sepisan gak setuju. Ya wis ora ngarah setuju. Karo dene leh, mripateme iku merem tah piye leh, Put. Kowe wis ngerti ya, nek cah iki kere. Wong ora duwe. Ganteng ya ora ganteng. Kok gelem-geleme iku lho dadi pacare. Eh, Put, kowe lho cilik tak gedhekno kok mbantah karo wong tuwa. Kowe iso nurut karo ibu entah ora? Tapi Pak, Mas Sentet iku wonge apik. Tapi Put, Bapak ora setuju. Bapak khawatir, Put, kene arabi karo bocah iki. Kowe ora kelar mangan, Put. Delok le, Put, awake kuru. Paling lo nggo tuku mangan, ora kelar, Put. Wes le, ayo pamit muleh wae. Mau ya, Bu. Aku tetep merjuang nek Putri. Heh, Mas. Kowe iku kok kurang ajar. Kowe wis dijak muleh karo mbok em iku. Kudune nurut, ora malah mbantah. Ambekan le, Pak. Ora Putri, ora cah iki. Kok dewani wong tua kabeh iku lho. Mas. Saiki le, Mas. Jauhi Putri, wes ora usah pacar-pacaran, ora ono lamar-lamaran, Mas. Salahku nopo, Pak? Eh, lah kok malah takok salahe opo? Kowe iku lho, wes miskin, goblok pisan. Yo, Pak. Mas, Bu, kono ndang mulai, aku ora pengen duwe mantu kaya ngene. Eh, wes kono ndang mulai, kin miskin. Nggih, Bu, kula badhe wangsul, tapi tos riyen nggih. Yo, lah kok kaya ngono mlakune leh, Put. Kowe iku lho delah, mripatem delah. Mosok aku pembok golekno bakal besan kaya ngono iku, mlakune pincang, cacat.
Sopo sing gelem dadi besane ngono kuwi, Put, Put. Ibu. Tiwas nggo buah, timet aku balik Bu Bazir, tinggal kene ae. Ayo lendang balik. Eh, iku buah mbok kene aku. Lah kowe ket mang rene niatmu nglamar. Nggo cincin apa ora no? Kenapa ya, Pak? Cincin? Ya orang arah gowo cincin lah, Bu. Bocah ngene iki orang arah kelar toko cincin, Bu. Pak, aku lali. Dene kan miskin. Aku nggowo cincin kok, Bu. Kok gak ono? Eh, Bu. Cincinku mau kok ndi? Lah mau kok ndi? Ndi mau tak kok sak ya, Bu. Lah mau apa lu mau kok ndi? Eh ya, Bu, Bu tak kok sak. Tapi kok gak ono? Heh, Mas, kowe ku gak perlu sandiwara-sandiwara koyo nang omahku gak perlu. Iki gak sinetron. Jelas-jelas kowe ku lho wong miskin. Mana mungkin wong miskin iso beli cincin, Pak? Lah apa nyebut kowe, ha? Bu, saiki mending sampe ndang mulai. Sampean kan wong cacat. Aku emoh nek aku ketularan cacat. Iya, Pak. Iya, Bu. Aku lah yang mau ketularan miskin kok. Wes, saiki sampean karo anak sampean ndang mulai. Buah miku yo ndang mulai, paling-paling iku buah sortiran ah. Wes kono ndang mulai. Ayo lek ndang balik. Put. Maafin aku, Put, yo. Mas, maafin orang tuaku ya, Mas, yo. Eh, kula apa ingat-ingat kene ae? Kono lendang mulai. Jih, Bu, parani iku nek ora mau usir, ora ngarep gelem mulai. Malah pecal pejijil ngono kok. Pak, jebule mbok ambe anak keluarga cacat. Tak paranane sih lho ya. Parani kok. Sampean kan usah kongkon mulai le. Lha opo sedek nang kene? Heh? Budek tapi aku pengen jane. Sampean aja kasar karo anakku. Iso tak tuntut lho. Ngomong apa kowe? Hah? Nuntut aku. Justru kowe karo anakmu sing bakal tak tuntut. Mergo wis ngecehno anakku. Aku ora seneng ndebesan kasar kaya kowe. Ora seneng yo gak popo. Kowe kepengin ndebesan halus. Ya kono besanan karo bangsa halus. Kuntilanak dan demit dan sebangsanya. Demite kowe. Eh, kakek cocot. Wong miskin wani karo keluargaku. Wes kono ndang mulih, aja nggae rusuh ning rumah tanggaku. Salah tak undangno Pak Lurah kowe lho. Eh, Mas. Sik le. Montor bisa penak ta ora suarane? Mundur sedilu ya tak jajale. Iya, suarane halus sik, Mas. Tapi montor melek, ngono kok wani nglamar. Lho. Berarti iki nganu? Sugih? Mas Endet niki, bos koperasi boleh, Bu. Aku cuma asisten pribadi. Bos? Sopir aku. Dek ini bos sih? Betul sekali. Masa iku bos? Loh, kenapa Pak? Iki Pak? Loh, Masya Allah. Ibu putri ku duwe darah tinggi, Mas. Waduh, gawat iki. Tolong, Mas Endet tolong ibuku, Mas. Bu. Ngene lah, Mas. Tolong ibu pula, Mas, jelas sepuro. Waduh, gawat iki. Mas, sepurane bapak, Mas. Piye ngene iki ora di BPJS, Mas? Bos. Bu, ngomong apa? Piye bos iki, Bos? Bu. Sampeyan tak sepuro kok, Bu. Hah. Waduh. Gawat iki malah cacat kok ngene. Tolongi mau rumah sakit wae, Bapak. Tolongilah, Mas. Tapi bapak ora duwe dhuwit, Put. Pak, masalah duit aku sih nanggung, Pak. Pak, duit ditanggung bosku. Bos sendat, Pak. Yes, Put. Ayo, Put.